istimewa. Be. Dalam, Mbak. Prigel iki awake urung fit, ndek bar mlebu rumah sakit. Ning bareng tampil orang nguji wani tegese ngetokne nek profesional kerja. Dijaga kesehatane, Nduk. Mas. Mergo seniman iki apalagian musim pancaroba, Pak, peralihan musim. Ya Pancasona. Dari Pancasona iki ilmu Pancaroba. dari musim kemarau ke penghujan. Maeme dijaga ben sehat, adono maem daging. Khususnya penyanyi kuwi ada resepnya sendiri ya. Heeh, dadi nek kolesterol iku nek awakmu ndek kaya pegel-pegel kolesterol kuwi Piye gak apik. ora apik dikurangi maem daging. Ngono. Terus apa neh, Mas? Sing toh apa daging mari kolesterol. Yo iya to Mas kan mengandung apa zat besi tinggi. Kok zat besi? Daging kok zat besi iki lho piye ta jawamu? Uranium yang terkandung di daging iku. Oh iya. Dhuwur. Betul. Itu juga. Mulane nek mangan daging ku mesti kolesterol. Kamu barang apa wae sing mangan daging kakean daging. Mesti iso kolesterol. Yo ora mesti. Kok iso ora mesti? Kowe ngerti Raja Hutan? Tarsan. Loh, Singo. singa. Oh, Raja Hutan. Singo. Raja Hutan iki Tarsan itu film kartun. Ora kuwi. Kowe ngerti singa macan? Ngerti? Kuwi panganane apa? Daging. Lah kuwi tak pirang-pirang nyatane gak tau kolesterol. Goblok kuwi kolesterolnya dhuwur malah. Ora enek wong macan singa kok duwe kolesterol dhuwur nek priksa piye? Singa iki kolesterolnya dhuwur saking dhuwure ra kuat ngadeg, mlakune mbrangkang. Lah kowe sehat mesti mlowete ngene. Angel dibantah angel Pak Kakak. Dibantah angel model ngajar jengkeran ae lho iki kok cuma. Wilujeng dalu Mbak Prigel. Nggih, sugeng dalu Mas TB. Selamat malam, Selamat malam. Mas sapa Gandul. Nggih, kula jane moh pengen sombong, arep nyebutno jeneng kuwi sungkan nang. Ngapa? Lagi yayasan ki enek mergo enek aku. Kok iso? Gandul rasa. Rupamu kok cetek geni gandul rasa. Asma iki Narya Japa. Apa? Lho, gandul. Artinya Beda apa? karo TB. Apa TB? Lho, gandul gan kuwi Ganteng, ganteng. Dul, Ndul kuwi pinter, lah kuwi lho, wong ganteng sing pinter. Heeh. Lah nek kowe TB prigel. Prigel kuwi pri cantik, Hmm. gel kuwi terampil, Loh. cantik dan terampil. Apa jenenge Gandul karo prigel? Prigel. Iki, Pak Kangko, Pak Pak Kangko. kan kuwi ngangkang, kok kuwi yo. Masa sak penake iki lho. kangko tegese napa, Pak? Hah? Kangko. Kang kuwi iki saka tembung saka Kang karo Ko. Sing tuwa. Kang sinedya bakale kasembatan. Kok iki komitmen kono-kono tetep nanggap kono-kono ono. Pak Kangko. Kok kono-kono ono piye to, Mas? Maksudnya ning ndi tanggapan mesti ono Pak Kakak. Oh iya. Lah, Lek kowe? TB, Andi TB. TB telek bebek. TB Andi iki menungso, TB iki telek bebek. Dadi menungso sing kaya telek bebek. Telek babi lho karuan. Rumah Ngaten lho Mbak Babi. Loh, Babi, Mbak Mbak Babi. Prigel. Ya, Anu ada sampun pinten berapa kali sowan teng Kedung Adem? bolak-balik, Mas. Oh, Tapi ngaten kolaborasi bersama Dwijo Kangko masih malam hari ini Oh, di Kedung ngaten. Adem. Semoga next time saged kolaborasi malah nggih, Pak De. Oh yes. Alhamdulillah jenengan sehat toh? Wah sehat. Iki nguyuh yo lancar kok, Nduk, tenang wae. Alhamdulillah. Wingi sempat ora lancar kok wingi. Oh, nggih, pancen nggih faktor U nggih. Yo saya Mbak Prigel niki tasik kuliah napa pun lulus? Masih kuliah Di mana, Mbak? di UT. UT niku napa? roh ra. Ora we, universitas terbuka. Oh, dadi kuwabe dicoploki ngoten lho. Enggak ngono, UT kuwi singkatane Universitas Terbuka. Oh, anu jurusan apa, Mbak? Jurusan hukum. Wah, meh padha karo bojoku lho. Nyapa bojomu? Nek iso bar S1 ambil S2, Mbak. Heeh. Bojo kula niku elek-elek ditelik SPD MMD. Wah. Berarti Sarjana sarjana pendidikan. pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah piye? SPD Sarjana Pendidikan MMD Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Lah apa? SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku wis meteng 3 wulan. Lah ngono kok bangga lah sampean ki bojo. Ora bangga dhisik kok piye? bangga. Ya nyuwun sewu lho, jenengan nek umpama nikah ora duwe anak, apa ora gelo? Yo gelo, tapi kan yo kudune nikah dhisik baru duwe anak. Lah, Lah engko nek kadung nikah ora ndek anak aku kan rugi tuas ragat. Piye Tak ya? jajal dhisik. lah nek mau ora duwe anak saiki udah ada caranya. Oh nggih, Pak. Oh, no. Nyuwun sewu nek Carane piye, Mas?
wong omah-omah Ya. 10 tahun, 5 tahun kok urung duwe anak niki Nah. kula gadah resep. Niki Resep. asli Mas iki, asli. Dadine dua bahasa cara. kuwi aja mung dienggo rasan-rasan di belakang layar. Mumpung ada hadapan orang banyak di live streaming, iki mbek menawa ilmumu berguna. Lah, Ngono lho. niki kula maca saking buku, Pak. Ada 2 cara untuk segera mempunyai anak atau keturunan. Aja sedih sing urung duwe anak. Nah, Iki ini Rungone tak rungone. Ah. lewat Carane piye? Satu lewat medis dan juga yang kedua lewat alternatif. Walek medis. Medis itu periksa ke dokter kandungan yang benar-benar dokter kandungan mempunyai titel SPOG, Wah ya. Apa kuwi SPOG? spesialis ogo-ogo. Sing ngerti kuwi sapa? Aku dagelan mbak takoki titel. Lah kene kira ngerti ya takon. Spesialis kandungan. Ya benar. Nek alternatif. Nanti diberikan penguat janin juga penguat kandungan supaya bijinya semelekat. Ya nek kuwi secara medis. Berarti dipijet. Nggih nek saya alternatif niku diurut, Pak. Oh, Diurut lah ya dipijet Kok ngono kuwi. dipijet ngene, Pak? Dipijet wetenge ngene maksudnya. Diurutno. Pengen duwe anak kok dipijet malah ra metu to. Iya to. Lah piye ta? Diurut ya dikai minyak, diglocori. Ah, dipijet ngene bentang meteng. Mas mau sampean wis nikah urung duwe anak, terus lewat alternatif diurut. Diurut iki maksudnya piye? Ya pertama karo bojomu, kedua karo aku, ketiga karo iki, keempat Pak Kako, Gak. terakhir lek lam mesti duwe anak. Gah. Rupane terus kaya apa? Jelepun no mereka. Nek ngono kowe paham perkara kasus permetengan. Ora kok. Lah saiki wong meteng iki sing gedhe apane? Wetenge to. Oh, ora iso. Pak Kangko, wong meteng sing gedhe apane? Waduh Oh, dudu. Mbak Prigel pernah Wetenge ya, Mas? Oh, duduk. Perutnya begini. Ya Aduh. wetenge ning ndi wong metenge segede wetenge. ilmumu SPOG sekolah ogok-ogok kuwi rong lulus. Lah Sik, sik. wong metenge sing gedhe apane? Wong meteng sing gedhe iki kathoke. Kok iso Lah katok? jajal wong meteng kei kathok pensil, tapi malah kok permen sunduk. Kudune meteng kathoke gedhi. Ngono, Pak. Wong meteng sing gedhe kathoke. Bojoku mbiyen meteng ra kathokane. Oh senengane kok cerik kalam iki lho mata kowe. Wonten pamundutan, Pak. Wonten niki saking anu Mbak Prigel dari masyarakat utawa Liklam dari masyarakat Ngaglik. Nah, nyuwun camping gunung kalian Idam Sari lho iki ana bebungahe. Nah, Oke. Gaturke iki utama dari Liklam. Heeh, iki lho sakmene kae iki lho. Wow. Liklam lek maringi lho. Wus, alhamdulillah. Urung saka lekmet iki mau ya maringi lho iki sakmene Ya kae. tapi diwaos sedaya, Pak D. Ah ya, terus iki uga sugeng dalu Pak Kangko, kula Pak Wartoyo. Aduh. Kedung adem minta lagu Sri Uning. Nggih. Nyuwun dipun prahmenaken kalian Mbak Cungpe. Oh nggih, mangke nggih goro-goro. Nggih. Tunggal atus. Fene akeh men to Mbak Cumpe iki dina. Gomongi ya. Kok renek sing ngefen aku? Kok kula ngefan kalian jenengan? Ah, terima Yo, kasih. Sini sama saya. Manuk gontul cacai pitu. Napa niku, Mbak? Mas Gandul semoga sehat selalu. Alhamdulillah, terima kasih. Tuku wingko ning Kudus. Apa wi? kuwi? Pak Kangko pancen bagus. Wah iya. Wis suwe ono. Wis suwe lek ganteng. Ana bagel nganggone kawat. Cakep. Mbak Prigel tetep sehat. Amin, matur nuwun ya, Mas. Apa? Kowe kenapa kowe iki? Aku sembene gedhe tuku dhewe. Loh, apane sing mau tuku apane? Iki aku ben iso. Kalau tak nyampil setunggal Pak. Ah, aku pilih no Mas, pilih no. Lah, seleramu ki sapa? Wis manut, aku manut. Ya Cungpe kae. Wong kene Cungpe, lepen Cungpe. sinten Compe? Compe. Nggih, Ono Compe. Ah, aja niki. Loh, iku pilihan terbanyak dari warga Kedung Adem lho. Kecilian aku iki weh. Kene. Wah. Ayo kene. Kancane do nyambut gawe. Rai jense karo dalange. Lho iki sapa? Lagi garwane dalange kok. Bojone dalang. Lah, piye to kowe iki? Doleno pangindamu sap petake Siti Bendola biar matamu kos. Kowe iki lho apa kok malah cakilan. Nek. Lah apa piye ijolane, Be? Ora, aku Kowe iki. Aku jane yo mikir mau kado Mbak Prigel iki. Nyapa? Lah padha cilik kok anak-anak sak botol Yakult. Saneker, Mas. Malah cilik. Alah ngono kok nesu lho, Mbak. Nyun sewu garwane jenengan to, Pak? Ya. Wah, Nggih, matoh diopeni kok, Be, diopeni. iki ketara wah. Apa? Karo bojoku jane ya ora kace adoh. Sini Mbak Prigel. Kok ora kacek ado ya beda ado to ya wong putri Eh. cantik, gede dhuwur ngon semok kok bojomu apa? Kena sing sisih tengen iki lho, Mas. Bokonge gede seh tak kandhani. Ukurane sepatu ki 40 ya ta. 40 sing Sing sisih. kiwa 36 dadi lek Nek mlaku mlaku piye? cek ngene ya ta bojomu. Kayak latihan TikTok goblok dadi ngene to.
Oh, TikTokan nek. Senengane nutup-nutupi lho, kancane wis joroh kabeh. Uga menika saking Forkom Pincam. Nggih. Forkom Pincam nggih nyuwun selendang biru kalian Idam Sari ugi menika nggih maringi arta beyuh semanten kathahipun. Uga tasih tunggal tak wancane tak entekne sisan. Nggih, sekalian, Pak. Nah, Tinggal liburan. ya, uga nggih. Assalamualaikum Kian Nom Dwija Kangko dipentas nggih. Kula nyuwun srihuning Mustika Tuban karyanipun Ki Haji Sukron Sumondo ugi ninggal katresnan menika saking Pak Suprapto. Nah, Tumbrasan Nom. Nggih, penggemar Inggih Purwa matur nuwun. Sing arep diaturke ndi terserah. Monggo ampun jenengan milih Sriuning saged, Caping Gunung saged. Pun. Ngidam Sari nggih saged nggih. Jam sari Gandrung. mawon nggih. Ngidam Sari. Oke. Kowe nyapa kok anu bojoku ki lho. Sini, Dek, mriki. Nek to omah kuwi bojo, nek to dhuwur panggung kuwi milik umum. Ibaratnya Piye to, mbak Cek? iki plat kuning sapa-sapa oleh numpaki. Cangkemmu. Mah kendaraan plat kuning kan bebas toh Pak, memang untuk umum. Jadi Ngaten lho. semua kalau yang udah di atas panggung Itu milik umum. kita harus profesional. Lah, Upama sampean sir nyekel astane Budui? ayo tak cekel to Iya. jenenge. Pantol to, pantol. Betul. Anu, Bu wis pici kok andik TB wau. Ora bias. Ora apa-apa. Ora apa-apa sampean ku mbak aku tak anggap adik kakak. Oh, Aku adike sampean kakake. terus Dadi karo dulurku ora usah ana rasa sungkan. Es prek. Aku mbiyen karo bojoku iki mbiyen tak anggap adikku. Ya suwi-suwi tak keloni kok. Loh, krungu. Anu, gelem ora? Gelem. Aku kok yo ngono ya. ora ngawur. Ora mesti lek pas Oh, golek nyanyi kesempatan. sampean ngeloni anake aku yo ditembangno lho saya. Jam Sari. Ayo, ayo. Kene wong ayu. Nanong. Ya. Wah, Mbak Aku Dwi. sih, Pak, kowe sih. Iki tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku niki. Aku kok rene harga dirine blas. Nyapa, Mas? Lawan lanang kok iso dicengkime kaya teko. Apik lho. Kamu ya saya pangku Bentukmu no, ki Dek. apik lho, Mas. Sini saya pangku. Oke. Lek. Lho ki dadi apa? Iki Ayo dadi dipangku. bojoku ta? Pasangan bojone lha kuwi ndang pasanganem dadi pangku. Kursi. Kursi. Ibaratnya Mbak Prigel lungguh ning kursi. Iya. Nah, Iki ento lungguh. ya no. Lungguh kursi ento. Lungguh. Oke, ayo kene sayang. Lungguh kursi sayang. Piye? Lho Kursi kursi iki kene iki lho. Kuwi jenenge kursi. Kuwi kursi kayu nek ngene iki kursi pantai. Ora tau nek rekreasi. Iya, tapi kuale. Murep kudune. Kursi pantai ngene. Lah lek ngono pakune ning dhuwur piye? Ya Pak. Nek nyondos. Aja wong aku ora tau kok ya. Ora tau kayang. Niki ngapunten Pak Kangko. Piye? Mami. Ini misalkan pinjam pangkur bisa? Oh bisa? Oh, mau dipangkur nggih. Spesial Nderek. kagem warga Kedong Adem nggih. Nggih. Siap, siap. Lah iki uga saking Pak Camat ya nyuwun Nyidam Sari iki lho. Nah, iki mesti yo maringi arta ki an bayuh. Iki dhuwit bengi iki nek ting bleber koyo ngene. Nggih. Iki berarti duit sah, Pak, berkah. Oh, gak meneh iki 500 iki. Nah, tumpuk ning kene. Nah. Pokoknya seniman aja nganti njaluki saweran. Ora Dosa, tapi nek nampani wajib. betul. Teni kok nek ana wong njaluk. Suara terbanyak Nyidam Sari. Nyidam Sari. Ya, Monggo, maka Pak Prigel. Kono karo ngrayu bojone ngono lho. Ya. Mas, aku engko lek misalkan wayah Fragmen cium aku ya ciumen ya, Mas. Wah, opo iki? Kok apa wi Iki mau kesalahan, Be. nyapa? Aku iso ngejak bojoku mang nyapa iki mau. Tak ngerti budal dhewe aku. Aku wis kadung njaluk nomere Mas Rian nih. Tak genteni apa piye? Apa? Nyium iki. Lho, lah iki apa? Yo nek kowe nek sungkan karo bojomu. Kowe nek gelem kok ya kono gelem kowe. Lho, aku iki ndi sing ngekeki tak tampa. Yo. Lho lalang kok geragas iki lho rumah kowe. Mbak. Ayo sini silakan diajeng. Ya kaya wong buta iki pangkah gadek. Kayak nek menungso kaya ngene iki. Aku nek koyo arep disuntikno. ini Bu, kempitan lo ketak dasin tuh. Ning nunu. Suaramu ayo. Ya. Heng yayasan gandul rasa. Kok pas karo jenengku Gandul. Gandul. Iya. Ki berarti sing bangun sampean, Mas. Alah lagi lelang. Lah wong kene wong nunut ae.
warga Bojonegoro amengeti Kata-katane ora fragmen. Ora apa-apa, wayang wajib jalu to. Aku mau keceklik nyawaku. Wayang wajujal setialu. Ora sik to kowe nyawasi aku giloing apa to? Mbah kaya Apa mergo sirahku sing elek? pentol korek. Ijane diganti kacang ijo malah apik lho. Bibit brambang niku Tak bibit omong iya Mbak brambang. ya, wong nikah ku sing dienggo iku ra sirah iki. Lah apane? Pian. Ya tapi kan sing disawang ya sirah dhuwur barang, Mas. Ayo, Delok rupamu koyo katen bat. Apa nek fungsine sirah koyo ngono? Lho, Dasmu gundul apa nek fungsine? ya ono to, Pak. Fungsine apa? Ning ngisor gak kuat gawe iki. Elah. Kok rono parae. Kene-kene Apa kok. tuh, Pak Gundul? Rasa rungokno tangga sing lagi padha gegeran. Apa panyuwunmu bakal tak udani wong ae? Udanene. Lah ya kuwi maksudnya. Heeh, udanene bisa dituruti lho. Mas TB. Apa, Pak? Oh padha. Oh padha Padha karo lek lam. padha. Sami karo lelang. Ya. Kok ndang kira-kira lelang bapakku dah. Berarti awak dhewe iki wis pas wis cocok. Heeh. Lek lam madake sampeyan, paguyupane yayasane madakne aku. Ah, cocok. Gandul rasa karo gundul. Iya. Ayo diajeng upama kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal nyuwun apa wong ayu? Dalang kangka. Dalang kangkong. Wale Piye? kapiji dalang kangkong. Oh, lah ya sing nyiptakne kowe. Pak Kangkong. Halo. Ya wis. Heeh. Kapiji dalang kangka. Ya dituntun digandeng kaya ngene iki mlaku. Coba sawangan ke rembulan ana ing akasa wong ayu. Endi ya Mas? Terok ngono kok. Waduh bojoku pece. Ora kaya bojoku deleng to. Sayang, upama kowe kelakon dawuh karo aku nyuwun apa wong ayu? Aku nyuwun mobil. Mobil. Iya, no. Apa ya kelakon? Aku rene ngegrek takon tuku mobil. Jebule melarat jebule. Kowe iki wong lanang kok ora sembodo Lah iya blas. kono mobil duit apa? Lho wong kaya aku. Panyuwunmu apa? Sayang, aku pengen makan pizza. Makan pizza tak turuti nyuwun ning restoran ngendi bakal tak parani. Ah, terima Lho kasih. wong lanang ki ngono kuwi. Ngono lho Mas, effortnya dadi kudu usaha. Bagaimana kamu mencintai pasanganmu ngono? Sombong dhisikne kere pikir guri. Lho piye to kowe iki? Bojo- Yo adik iki kudu sugih. Lah, yo wong sugih. kere. Bojoku ora tau njaluk apa-apa. Lah ki mau njaluk mobil. Mau njaluk mobil tapi nek mam ra tau ya. Lho, Poso. Poso. Poso Pati Kudus. mati Mati geni. geni. Ora sampai Kudus kok geni tok. Wes rumah tangga. Dalang kondang yoga berkas sinden hayu Istimewa. Istimewa. Yogane berkas cek nom-nom sindene yo ayu. Ayu, Iki ngenteni wayah dagelan rungokno iki mesti enek dagelane. Ora. Ora nek. Nanong. Ayo. Lali aku sing nyitakne lali dhewe. Apa, Mbak? Oh iya. Andi gandul gegojekan. Dagelane Mas Andi kali Mas Gandul. Dagelane to, andane wong iki rasan-rasan karo aku kok ning Piye? guri Piye? kok iso. Piye? Masa to, Mas? Nyitakne kan karo kowe mau. Endi ora? Terakhir siapa? Terakhir siapa? Hah? Dalang wis sinden yoga dagelan wis. Dagelan. Penonton. Penontonnya piye, Nduk? Weh reseping kami ya resi. Istimewa. Alhamdulillah. Terima kasih Mami. Ah, Anu, Eca mang
emang disangoni aku gak. Sapa? Ica. Sing nyangoni sapa? Jenengan kok. Lah kowe tuwek kok iki bocah kok. Sopo bang aku tuwek? Lah awakmu lak wis dewasa ngono maksude. Ora ya wis enek sing ngangoni dhewe to kowe. Aku wis diparingi karo Pak Kepala Dinas lho. Mosok awakmu ora. Lah iya, Pak Kepala Dinas sik ning kene ta, Mas? Alah, kekuncine jeding. Lah wong jedinge kuncine rusak lho, Mas. Masih lega. Oh nggih. Ah. Sugeng dalu matur sembah nuwun sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih Pak Kangkong. Nggih, leres, nduk mriki. Mugi sedaya pinaringan sehat, lancar rezekine. Ah. Iki dipanjenke Nyidam Sari ya. Oke, siap. Karo penggemar-penggemar Dwi Jolaras lan anak-anakku. Ya, Ing wonten ing live streaming YouTube. Nah, iki Ardi ora iso mangkat mergo kekeselen awake mergo awan mau dijak dolan karo anakku Kediri. Heeh. Nyuwun sewu Pak Kangko. Nun. Menawi saged mangke Nyidam Sari saramban didamel gagrag tayub pergi Kedung Adem menika remenanipun tayub. Oke, siap. Lajake sapa Mas TB? Iki no Mbak Dwi karo Mbak Prigel. Lah nek lajake Kedung Adem. Ya Waryati to. Sopo? Iki apal tenan ora? Asli ta kuwi? Asli. Sopo? Waryati. Iki kan mantan pramugarine to, Mas kan. Ya, Ya, monggo. Ayo buka celuk, buka celuk. Nah. Ya. Upama ya. Salam kunjuk Mas Mugiono ingkang wonten ing Cikarang, Jakarta. Ayo be, be. Aku kembali
Makasih. B karo Mbak Mriga. Dalam Anu urung